Gusti menika manjing panjelakan. Sinten ingkang dipasihi Pandhawa. Sinten ingkang dipasilakan Wong Sakurawa nganipun nuwun sewu. Paduka tansah ngendika rina pantaraning dalu Gusti kang Maha Agung. Gusti kang Maha Agung menika agunge menika mapan wonten iki. Maha welas, Maha asih. Welas asih mapan napa? Kekes. Panjangka kula luput. Kegayuhan kula menika mrusut. Kelaka. Putu. Alon sik, Putu Prabu.